A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadikas sholihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Kitab Adabul Alim wal Muta'allim, Babur Rabi' fi adabil muta'allimi fi durusihi wa ma ya'tamiduhu ma'asyekh war rafaqah. Bab 4, akhlak pelajar terhadap pelajarannya dan hal-hal yang harus dipegang oleh seorang murid terhadap guru, ulama, syekh dan teman-temannya. Wa fihi lan ing dalem bab utawi salah sata asyara telulas nau'an utawi warnane al-adab adab. Nah, mengenai bab ini ada 13 etika yang harus dipegang oleh seorang murid ketika bersama dengan guru dan teman-temannya. Nah, al-awwal iku ayyabda'a yen to ngawiti sapa muta'alim bi fardhi ainihi kelawan fardhu aini muta'alim. Fayuhasilu mongko ngasilake sapa muta'alim al-awalan ing dalem kawitan arba'ata ulumi ing papate pira-pira ilmu. Nah, yang pertama, murid hendaknya mengetahui hal-hal yang hukumnya fardhu ain terlebih dahulu. Pertama, di sini ada 4 macam hal yang harus diketahui oleh seorang murid. Yang pertama yakni al-ilmadzatil aliyah, ilmadzat al-aliyah kang luhur wa yakfihi lan nyukupi sapa muta'alim apa ayat takida yang to nekotake sapa muta'alim anha ing sak temene ilmadzatil aliyah iku mawjudatun maujud qadimatun tur dingin baqiyatun tur tetep langgeng munazzahatun tur den bersihake anin naqaisi sangking kekurangan mutasifatun tur persifatan misifatil kamalati piro-piro sifat sampurna. Nah, yang pertama yaitu hendaknya murid mengetahui zat Allah, yakni meyakini akan eksistensinya yang qadim, kekal, suci dari kekurangan dan memiliki sifat-sifat yang sempurna. Wa ilmu sifati lan ilmu sifat wa yakfihi lan nyukupi ing muta'alim opo ayat takida yang to nekotake sapa muta'alim annadzata ing sak temene zat al-aliyah kang luhur muttasifatun iku persifatan bil qudrati kelawan kuwasa wal iradah lan ngersakake wal ilmi lan mudaneni wal hayah lan hidup wasam'i lan mirang wal basari lan mirsani wal kalami lan dawu wa izada lan lamun nambahi lan yanto lamun nambahi sapa muta'alim barahinaha ing pira-pira dalil burhan minal kitabi saking Al-Qur'an was sunnati lan hadis fahuwa mongko utawi zat iku kamalul ilmi sampurnane ilmu. Nah, yang kedua yaitu hendaknya murid mengetahui pengetahuan tentang sifat Allah, di mana murid hendaknya meyakini bahwasannya Allah itu zat yang luhur, bersifat kudrah, kuasa, iradah, berkehendak, ilmu, mengetahui, hayat, hidup, sama, mendengar, basar, melihat, dan kalam, berfirman. Dan hendaknya murid itu menambahi pengetahuannya mengenai dalil-dalil yang berasal dari Al-Quran dan hadis. Nah, yang ketiga yakni ilmul fiqhi iku ilmul fiqhi wa yakfihi lan nyukupi ing muta'alim apa ma barang yutskinu ngukuhake sapa muta'alim bihi kelawan ma ta'atuhu ing ta'atul muta'alim min taharatin saking sesuci wa sholatin lan sholat wa siyamin lan puasa wa ingkana lan lamun ono lahu keduwe muta'alim apa malun barang iku ta'allama belajar ma ing barang yajibu kang wajib alaihi ing atase muta'alim fihi kelawan ma fihi ing dalem wala yuqdimu
lan ora ngelakoni alal amri ing atase perkara hatta ya'lama hingga weruh sapa muta'alim hukmallahi ta'ala ing hukumi Allah ta'ala fihi kelawan amru ilmu utawi ilmu. Yang ketiga, hendaknya murid mengetahui pengetahuan tentang ilmu fikih, di mana ia mengetahui hal tersebut tujuannya dapat memperkokoh ketaatan dan ketakwaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengetahui ilmu-ilmu fikih seperti halnya bersuci, sholat, dan puasa. Pengetahuan yang keempat yakni ilmu ahwal, iku ilmu tingkat, wal maqamat lan derajat, wa mukhadi'in nufusi lan pemucule pira-pira nufus, wa makaidiha lan rekodoyone nufus, wa ma yajri lan lumaku majroda lika ing dalem nggon lumakune ilmu ahwal. Wa qad zakara lan teman-teman nutur dalika ing mengkono-mengkono ilmu ahwal sapa al Imamul Ghazali, Imam Ghazali fi Bidayatil Hidayah ing dalam kitab Bidayatil Hidayah, wa Sayyid Abdullah bin Thahir lan Sayyid Abdullah bin Thahir fi Sulamit Taufik ing dalam kitab Sulamit Taufik rahimahullahu taala. Pengetahuan yang keempat yakni hendaknya murid mengetahui pengetahuan tentang macam-macam keadaan menata hati dan tingkatan, di mana murid hendaknya mengetahui ilmu-ilmu tasawuf seperti halnya yang telah dibahas di dalam kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali dan kitab Sulamut Taufik karangan Sayyid Abdullah bin Thahir. Semoga Allah meridhai beliau berdua. Nah, etika yang kedua yakni iku ayyutba'a yen to nganutake sapa muta'alim fardhu ainihi ing fardhu aini muta'alim bita'allumil ing dalam belajar kitabillahil aziz ing dalam kitab Allah kang mulia. Fayutskinuhu mongko ngukuhake sapa muta'alim itqonan kukuh jahidan bagus, waya jatahida lan nemen-nemeni sapa muta'alim fi fahmi tafsirihi ing dalam memahami tafsir Quran, wasairi ulumi lan sakirane biro-biro ilmu. Fa innahu mongko sak temene tafsir aslul ilmi asali ilmu, wa ummuha lan ibune ilmu, wa ahammuha lan luwih pentinge. Sumaya fadho mongko nalikane ngreksa mingkulli fanning saking saben-saben fan mukhtasaran kang dan ringkes ya jama'u mongko ngumpulake fihi baina tarafaihi ing dalem antarane arah-arah minal hadisi saking hadis, wa ulumihi lan pira-pira ilmu hadis, wa usulaini lan usul, wan nahwi lan ilmu nahwu, wa sharfi lan ilmu sharaf, wala yashghulahu lan ora nungkulake apa dalika ing mengkono-mengkono kullu an dirasatil Quran ing dalam saben-saben diras Quran, wa ta'ahudihi lan nemen-nemeni, wa mulazamatihi lan netepi Al-Quran, wa dalam minhu lan dalile kulla yaumin ing dalam saben dina, wal yahdar lan becik wedya min nisyan saking lali ba'da hifdhihi ing dalam sakwise apal Quran. Faqad warada mongko temen-temen fihi ing dalam nisyan opo ahadisun pira-pira hadis tasjuru anhu yang to nyegah nisyan. Nah, etika yang kedua ini yakni hendaknya murid mempelajari ilmu Al-Quran yang bertujuan untuk memperkuat ilmu-ilmu fardhu ain yang telah dipelajari dahulu. Murid hendaknya juga bersungguh-sungguh dalam memahami tafsir dan ilmu-ilmu yang bersumber dari Al-Quran, karena Al-Quran merupakan induk dari segala ilmu.
Nah, setelah seorang murid itu menghafal ringkasan pokok-pokok pembahasan dari setiap disiplin ilmu lainnya yang mencakup seperti ilmu hadis, usul fikih, usuluddin, teologi, ilmu akidah, nahwu, shorof, hendaknya murid mempelajari dan merawat hafalan dan membaca wirid dari Al-Quran setiap harinya. Hendaknya murid menyibukkan diri dengan mencari penjelasan syarah dari pokok-pokok pembahasan disiplin ilmu. Dengan cara hendaknya murid itu berguru kepada guru yang agamis. Etika yang ketiga yakni ayah daro yento wedi fi ibtidai ing dalem kawitane amrihi perkorone minal istighali saking ketungkul fi ikhtilafi ing dalem persulayan bainal ulama'i ing dalem pira-pira wong alim wa bainan nasi ing dalem antarane manungsa mutlaqan halim mutlak fil aqliyati ing dalem ilmu bangsa aqliyah wasam'iyah lan bangsa syari'ah fa innahu mongko sak temene istighol iku yuhayyiru fi ikhtilafi iku yuhayyiru dihna ing dalam ikhtilaf wa yuhdisul aqla ing gersaake pira-pira akal bal yutskinu mongko balik ngukuhake awalan ing dalam kawitan kitab ing kitab wahidan kang siji fi fannin ing dalam fan wahidin kang siji wa kutuban ang pira-pira kitab fi fununin ing dalam ilmu fan ingkana lamun ono opo yahtamilu kuat dalika ing mengkono-mengkono ala tariqatin ing atase dalan wahidatin kang siji yal tawdiha yang torido opo sapa mah lahu maring muta'alim sapa syaikhun guru muta'alim. Nah, etika yang ketiga yakni ketika seorang murid itu masih menjadi pemula dalam proses belajar, sebaiknya murid jangan menelan semua ilmu secara mentah-mentah, tetapi murid sebaiknya fokus terlebih dahulu terhadap satu disiplin ilmu dan dipelajarinya sampai tuntas. Dan jika seorang murid itu telah tuntas dalam memahami satu disiplin ilmu tersebut dan ia merasa mampu dalam mengamalkannya, maka ia boleh menambah satu disiplin ilmu yang lainnya dan mengkajinya secara mendalam. Etika yang keempat yakni apa ayyusahhiha yang to benerake ma ing barang yaqra'uhu maca sapa muta'alim qabla hifdhihi ing dalam sadurunge ngapalake tashihan bener jayidan bagus imma ala syaihi ing atase gurune muta'alim au ala ghairihi utawa ing atase liyane mimman ing atase wong yutskinuhu kang nguasani wa yahfadhahu lan ngapalake ba'da dalika ing dalem sause mengkono-mengkono hifdzan apalan muhkaman den kukuhake summa yukarrirahu mongko bolan baleni ing muta'alim mongko bolan baleni ing apalan ba'da hifdhihi ing dalem sause ngapalake tikrara bolan muwadibin baleni wong kang netepi wala yafadha lan ora ngapalake syai'an ing suci-wiji qabla tashihihi ing dalem sadurunge benerake ing syai' li annahu mongko sak temene hifdhi
iku yuqi'u nebakake fitahrifi ing dalem nguwahi lafat. Waqad taqaddama lan teman-teman wis dingin apa annal ilma ing atase ilmu la yukhadu ora bisa den alap minal kutubi saking pira-pira kitab fa innahu mongko sak temene atakhadha minal kutub min adharrin iku min adharrin saking luweh bahayane al mafasadi ing dalam kerusakan. Wayang bagilan sayujo apa ayu dira ngadirake indahu dawata ing atase sandinge wadah mangsi wal qalama lan pulpen wasikina lan lading liyusliha supaya mbagusake sapa muta'alim wayal bato lan melanggarake muta'alim ma ing barang yusahihuhu benarake muta'alim ing ma lughatan ing arah bahasa wa i'roban lan arah i'rob. Etika yang keempat, yakni sebelum murid masuk ke dalam fase menghafal, sebaiknya murid mentasihkan diri terlebih dahulu kepada seorang guru atau orang yang lebih pandai dari muridnya, agar ia diteliti oleh guru bahwasannya seorang murid tersebut sudah layak masuk ke fase menghafal atau belum, dilihat dari kemampuan dalam membacanya. Dan ketika seorang murid tersebut telah menghafal, hendaknya ia senantiasa mengulang-ulangi sesering mungkin dan melakukan kegiatan takror atau murojaah setiap harinya. Dan ketika sedang mengkaji sebuah ilmu pengetahuan, hendaknya murid mempersiapkan alat seperti tempat tinta, pulpen untuk memperbaiki dan membenarkan bahasa atau i'rab yang salah. Etika yang kelima, yakni ayyubakiro yento isu-isuan sapa muta'alim lisima'il ilmi maring ngerungu ilmi la siyamal hadisi apa maneh ilmu hadis wala yuhmila lan ora nganggo al istighala ing ketungkul bihi kelawan hadis wa bi ulumihi lan ing dalem ilmu hadis wan nadli lan angan-angan fi isnadihi ing dalem sanate hadis wa ahkamihi lan hukum-hukume hadis wa fawaidihi lan pira-pira faedah hadis wa lughatihi lan bahasane hadis wa tawarikhihi lan tarikhi hadis wa ya'taniya lan nemen-nemeni sapa muta'alim awalan ing dalem kawitan bi sahihil Bukhari Muslim ing dalem sahih Bukhari Muslim summa baqiyatil kutubi mongko sekirane pira-pira kitab al usuli ing dalem asale wal mu'tamadi lan den gawe tetanggenan fi hadza sya'ni ing dalem ikilah tingkah kamuwatta'i kaya Imam Malik wa sunati Abi Dawud wa Nasa'i wa Bani Majah wa Jami'i Tirmidzi kaya Imam Malik wa Sunan Abi Dawud wa Nasa'i bin Majah wa Jami'i Tirmidzi lan sakabehe Imam Tirmidzi wala yang bagi lan ora sayujo apa ayyak tasira yanto ngeringkes alama ing atase barang wa utawi ma iku aqallu luwih sithik mindalika ing mengkono-mengkono wa ni'mal mu'ini lan bagusane lil faqihi ing atase wong alim fikih kitab Sunanil Kabir utawi kitab Sunan Al Kabir li Abi Bakril Baihaqi kedue Abi Bakar Baihaqi fa innal hadis mongko sak temene hadis
iku ahadun salah sijine janahail ilmi bisyariati wal mubayyinu lan mertelaake likathirin minal janahi al akhara kang weneh wa huwal qur'anu mongko utawi Al-Qur'an. Qala dawuh sapa Imamuna Syafi'i radhiyallahu an, man wong iku nadhara angan-angane fil hadisi ing dalam hadis qawiyat kuat apa hujjatuhu hujjatiman. Etika yang kelima yakni ketika menuntut ilmu hendaknya seorang murid berangkat lebih awal dan jangan sampai seorang murid itu menyia-nyiakan kesempatan dalam mencari ilmu, terutama ketika ia mempelajari hadis. Ia harus memahami mengenai hukum-hukum hadis, sanad-sanad hadis, cerita-cerita yang terkandung dalam hadis, bahasa-bahasa dalam hadis. Karena sesungguhnya hadis merupakan salah satu ilmu syariat yang mampu menjelaskan terhadap persoalan yang terkandung dalam Al-Quran. Mengingat bahwasanya Al-Quran merupakan kitab suci yang kandungannya universal. Oleh karena itu diperlukan ilmu hadis untuk menerjemahkan isi Al-Quran. Etika yang keenam yakni idza syaraha iku idza syaraha matelaake mahfudatihi ing pira-pira apalane muta'alim al-mukhtasaratin ngringkes wa dhabata lan meranggari ma ing barang fiha ing dalem mahfudati minal ashkalati saking kemuskilan wal fawaidi lan pira-pira faedah al muhimmati ing pira-pira wegate intaqala mongko ngalih ila bahthin ing atase bahas al mabsutati pira-pira kitab kang jembar bacaane ma'al mutalaati sertane mutalaah ad-daimati langgeng wa ta'liqi lan gantungake ma ing barang yamuru kang liwat bihi kelawan ma au yasfa'uhu utawa ngrungu ing coba muta'alid ing ma minal fawaidi saking faedah an-nafisati kang wal masaili lan masail ad-daqiqati lembut wal furu'i lan cabang al-gharibah kawali wa hilil muskilati lan ngudaneni ing dalem muskilate wal furuqi baina ahkami antarane pira-pira hukum mutasyabihati kang sarupa min jami'i saking sekabehane anwa'il ulumi pira-pira warnane ilmu. Etika yang keenam yakni ketika seorang murid telah mampu menguasai satu disiplin ilmu, hendaknya ia memperluas dan memperdalam dalam mempelajari disiplin ilmu lainnya. Tetapi seorang murid tidak boleh melupakan satu disiplin ilmu yang telah dipelajari murid terlebih dahulu. Dan murid seharusnya tetap menelaah disiplin ilmu tersebut. Murid harus memiliki cita-cita yang tinggi, sehingga murid tidak boleh merasa cukup dengan satu disiplin ilmu saja. Padahal masih banyak kesempatan yang dimiliki oleh seorang murid dalam mencari ilmu. Murid seharusnya memanfaatkan waktu luang, selalu bersemangat dan menjaga kesehatan dalam mencari ilmu.
Said bin Jubair radhiyallahu an berkata bahwasanya seorang yang dianggap alim itu ketika ia dalam keadaan masih belajar, tetapi jika ia telah berhenti belajar, maka ia dianggap bahwa ilmunya cukup dan ia dianggap bodoh. Etika yang ketujuh yakni ayal zama iku netepi halaqah syaikhihi ing kumpulane syekh muta'alim fi tadrisi ing dalem mulang wal iqrari lan macaake ida amkana fa innahu mongko sak temene halaqah syekh iku la yaziduhu ora nambahi illa khaira angin kebaikan wa tahsilan lan ngasilake adaban ing adab wa tafdilan lan kerungat wa yajtahida lan nemen-nemeni ala muwadhabati ing atase netepi khidmatihi khidmat wa musara'ati lan wal musara'ati ilaiha ing atase khadimah fa inna mongko sak temene khadimah iku dalika mengkono-mengkono khadimah iku yaksibuhu ngasilake syarofan wa tabjilan mulya lan agung wala yaqtasira lan ora nindak fi halaqati ing dalam kumpulan ala sima'i ing atase ngrungu darsihi pelajarane muta'alim faqad mongko teman-temani ida amkanahu bal ya'taniya balik nemen-nemeni sapa muta'alim bisa aidid durusi ing atase sekirane pelajarane al masyruhati dan pertelaake dobeton arahe melanggari wa ta'liqon lan ta'liq inihtamala lamun kuat nanggung dihnuhu atine muta'alim dalika ing mengkono-mengkono durus wa yusyarika lan nyekolahi ashabaha ing atase durus hatta ka'anna kulla darsin hingga kaya saben durus lahu keduwe muta'alim fa in ajaza lan lamun apes anggabti saking melanggari jami'aihi sekabehane durus falyatani becik natem to'aken bil ahami kelawan penting fal ahami mongko luwih penting minha saking durus. Etika yang ketujuh yakni murid seharusnya selalu menghadiri halaqah yang diadakan oleh gurunya, pengajian, majelis ilmu dan pengajaran lain-lainnya. Sebab kegiatan tersebut dapat menambah ilmu, memperoleh kebaikan, memperbaiki tata krama dan keutamaan lain bagi seorang murid. Murid juga seharusnya bersungguh-sungguh dan bersegera dalam berkhidmat kepada guru, karena hal itu bisa mendatangkan kemuliaan dan keagungan bagi seorang murid. Murid juga seharusnya menambah wawasan ilmu dengan mempelajari banyak ilmu yang diajarkan oleh gurunya dan selalu mencatat materi atau penjelasan yang dijelaskan oleh gurunya. Seyogyanya, murid senantiasa mengingat-ingat ilmu yang telah disampaikan oleh seorang guru di dalam forum
atau majelis pengajian yang diadakan oleh seorang guru. Nah, seyogyanya murid selalu mengingat-ingat setiap peristiwa atau kejadian yang setiap pembahasan yang berada di dalam halaqah tersebut, seperti halnya mengingat-ingat manfaatnya, definisinya, kaidah-kaidahnya, dan lain sebagainya. Di samping itu, pelajar atau murid hendaknya mengulangi pembahasan yang dibahas oleh seorang gurunya ketika sedang dalam proses diskusi, karena mengingat sesuatu hal itu mempunyai manfaat yang sangat luar biasa dalam manfaat di dalam pikirannya. Al-Khatib Al-Baghdadi telah berkata bahwa muzakarah, mengingat pelajaran yang paling baik adalah dilakukan pada waktu malam hari. Sekelompok jamaah atau rombongan dari ulama salaf, mereka melakukan muzakarah mulai setelah Isya. Mereka tidak beranjak dari tempat muzakarah tersebut selama belum berkumandang adzan subuh. Apabila santri tidak menemukan teman yang bisa untuk diajak muzakarah atau mengingat-ingat pelajaran, maka hendaknya ia melakukannya pada dirinya sendiri. Ia mengulangi makna atau arti dari setiap kata yang ia dengar dari gurunya, supaya pembahasan tersebut atau ilmu tersebut bisa menancap dan membekas dalam hati dan pikirannya. Yakni seharusnya seorang murid itu senantiasa belajar atau mengulang pelajaran pembahasan yang telah dibahas oleh seorang gurunya. Dan waktu yang bagus yakni ketika malam hari atau pada waktu tahajud, karena mengulangi makna atau arti dalam hati itu sama dengan mengulangi kata atau lafaz pada lisan. Namun sangat sedikit sekali orang-orang yang tidak menggunakan akal atau pikirannya untuk berpikir. Maka dari itu seorang murid hendaknya senantiasa mengingat-ingat pelajaran atau ilmu yang telah disampaikan oleh seorang guru. Etika yang ke-8 yakni idza hadara nalikane hadir majalisa syaihi ing dalam majelis syekh, yusallimu mongko uluk salam alal hadirina ing atase wong kang hadir, bisauti kelawan swara, yusmi'u luweh rungo, jami'ahum ing sekabehane hadirin. Isma'an muhakikon luweh krungu jelas, waya khusulan nertemtuake syaikho ing guru biziyadati kelawan tambahan tahiyyati rubo wa ikromin lan mulyaake, wa kadzalika lan kaya mengkono yusallimu olehi ulu salam idza sorofa
nalikane bubaran. Wa idza sallama lan uluk salam lan nalikane uluk salam fala yatakhotta mongko orang ngelangkahi riqaba ing gulune al hadirina wong kang hadir ila qurbi syaihi ing ngatasi parke guru bal ya jalisu balik longgo sapa muta'alim haitsu ing dalem lirone intaha tutuk bihi kelawan muta'alim apa majelisu longgo illa ayusariha angin yen to mertelakake lahu ing atasen talim sapa syekhun syekh wal hadiruna wong kang hadir lan wong kang hadir bitaqaddumi kelawan maju wa takhatti lan nglangkahi au ya'lama utawa roh min halihim saking tingkahe isara ing meleh-melehake dalika ing mengkono-mengkono hadimina wala ba'sa moko ora ana bahayane wala yuqimu lan ora ngadekake ahadan ing siji min majelisi saking majelis au yuzahimuhu dhisikake qasidan nejo fa in atharahu mongko lamun milihake sapa ghairu ing liyane muta'alim bi majelisi kelawan majelise syekh lam yaqbilhu mongko ora nrimo ing liyane illa ayyakuna angin yen to ana fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono isar apa musallihatan ya'rifuha ngaweruhi sapa kaum wayan tafi'una lan ngalap biha kelawan ahadan mimbahti ma'a syaihi sertani syekh inda qurbihi parake muta'alim minhu saking majlis aulikaunihi utawa anane iku kabirasini tuwa au kasiral fadilati utawa akeh fadilah awis sholahi utawa kabagusane. Nah, etika yang ke-8 yakni ketika seorang murid itu menghadiri pengajian atau halaqah atau majelis yang diadakan oleh seorang guru, hendaknya seorang murid mengucapkan salam terlebih dahulu ketika ia baru datang. Ia mengucapkan salam kepada orang-orang yang sudah hadir di dalam majelis tersebut dan kepada seorang guru dengan menggunakan suara yang jelas dan dapat didengar oleh setiap orang yang hadir di dalam majelis tersebut. Nah, murid senantiasa mengucapkan salam ketika ia hadir dan ketika ia keluar dari majelis tersebut. Dan murid hendaknya selalu memuliakan seorang guru dan memuliakan para hadirin yang hadir di dalam majelis tersebut. Ketika seorang murid tersebut telah diizinkan untuk duduk, maka murid
harus segera duduk. Dan ketika seorang murid tersebut ingin menemui seorang gurunya, hendaknya ia meminta izin kepada para hadirin tersebut dengan sopan santun. Etika yang ke-9 yakni alla yastahya, yen to ora isin min suali saking takon ma ing barang askala kang muskil lagi ing atase ma patafahumi lan mahami ma ing barang lam yakilhu ora faham bitalatufi kelawan alus wa husnin lan bagus khitobin omongan wa adabin lan adab wa su'alin lan pitakon wa qad qila lan temen-temen dan takon sop apa man rokok ento tipis apa wajahuhu wajahiman anisu ali sangking pitakon doharo pertelo apa nak suhu kurang sopaman inda ijtima irijali sangking kumpulan pira-pira wong lanang. Wala yas'alu lan ora takon sapa mutalim an syai'in ing saben suci-wici fi ghairin ing liyane maudhi'ihi nggone illa li hajatin angin krana hajat au alima utawa weruh bi ithari syaihi olehe milih syekh wa idza sakana lan nalikane meneng anil jawabi saking jawab lam yuliha mongko ora jubut alaihi ing atase syekh wa in akhta'a lan lamun luput fi jawabi ing dalam jawab fala mongko ora fala ya ruddu mongko ora nolak sapa mutalim fi halin ing dalam tingkah alaihi ing atase soal wa kama yang bagi kaya olehi litolibi kedue talib Allah yastahya apa Allah yastahya ora isin minas suali sange takon fakadzalika kaya mengkono-mengkono la yastahya kaya mengkono-mengkono la yastahya ora isin mingkaulihi saking ngomong la afhama ora faham idza sa'alahu nalikane takon sapa syekh hal fahimta apa faham wa huwa mungkau utawi ma la yafhamu ora faham. Etika yang ke-9 yakni murid tidak boleh segan atau malu ketika bertanya mengenai hal-hal yang muskil kepada seorang gurunya. Dan beberapa hal yang belum dipahami oleh seorang murid, hendaknya seorang murid senantiasa bertanya dengan rasa yang tidak malu serta menggunakan bahasa yang baik, lembut, halus, sopan santun. Dan ketika seorang guru itu
belum bisa menjawab pertanyaan dari seorang murid, murid tidak boleh langsung menuntut. Dan ketika jawaban guru itu dirasa sama murid keliru, maka murid tidak boleh langsung berkomentar. Sebagaimana murid tidak boleh malu bertanya, begitu pula tidak boleh malu mengatakan bahwa dirinya tidak paham ketika guru bertanya tentang kepahamannya. Etika yang ke-10 yakni ayura'ya ento ngerso naubatahu ing gilirane fala yataqaddama mongko ora ndisiki alaiha ing ngatasi naubatahu bi ghairi ridha kelawan tanpa ridon bi ghairi ridhaman kelawan tanpa ridone man hiya utawi naubatuhu iku lahu keduwe man. Wayah sulu mongko ngasilake apa taqaddumu disii apa taqaddumun naubati disii giliran bitaqaddumi kelawan dhisik al-huduru hadir fi majalis syekh ing dalam majelis syekh au ila makanihi utawa tempat wala yaskutu lan ora kukur apa hakuhu hakiman bidiha bihi lunggone nan ilama maring barang yautoru kang sering lahu maring ma ka qadai hajati kelawan kaya ana hajat wa tajdidi lan nganyarake wudu ida ada ba'dahu ing atase balik sakwise dahab. Etika yang ke-10 yakni ketika seorang murid diajarkan oleh seorang guru yang gurunya itu menggunakan metode sorogan, di mana metode tersebut belajar maju kepada seorang gurunya satu persatu yang disimak langsung oleh seorang guru, maka murid itu senantiasa menunggu gilirannya dengan tertib, tidak mendahului temannya kecuali telah diizinkan oleh temannya. Dan ketika seorang murid itu mendapatkan giliran lebih awal, sebenarnya ia bisa mendapatkan giliran lebih awal dengan cara ia datang terlebih dahulu ke majelis tersebut. Dan hak yang dimiliki oleh seseorang tidak akan pernah gugur karena kepergiannya orang tersebut akan sesuatu hal atau sesuatu hajat yang akan dilakukannya, seperti ia ingin mengambil wudhu atau menunaikan hajat. Apabila ada dua orang yang saling mendahului atau saling rebutan tempat, maka hendaknya Ustadz menggunakan metode undian, di mana Ustadz yang menentukan mana yang lebih dahulu untuk maju disimak oleh gurunya, dan seorang murid hendaknya mengikuti
metode tersebut. Etika yang ke-11 yakni ayyakuna yento ono apa julusuhu lungguhe muta'alim baina yadai syekh ing dalem ngreksa tangane guru alama ing atase barang taqaddama wus dingin tafsiluhu perintiane wahai atuhu lan tingkahe fi adabihi ing dalam adab ma'asyihi ngatasi sertane gurune wayu diru lan ngadirake kita bahu ing ngatasi kitab muta'alim alladhi yaqra'u ing nasi maca minhu saking alladhi wayahmiluhu lan gawe binafsihi kelawan awak wala yadha'uhu lan ora ngilih alal ardi wala yadha'uhu lan ora nyeleh alal ardi ngatasi bumi opo halat tingkahe al-qiraah ngatasi maca maftuhan dan waca ake bal yahmiluhu balik nggawa biyadika ing ngatasi tangan wala yaqra'u lan ora maca illa ba'da istidani angin was diidini minasyaihi sanging syekh wala yaqra'u lan ora maca inda syughli ing ketungkul qalbi atine sapa syekh au malaihi utawa posan au ghadabihi utawa bendu au ghammihi susah au nahwi dalika utawa mengkono-mengkono liyane faida adina mongko luwe aweh idzin lahu sangking lahu sapa muta'alim sapa syekh ista'adan nyuwun apa nyuwun nyuwuna kepuraksan minasyaitoni saking syaiton tuma yusamillahi mongko nuli maca bismillah wa yahmaduhu lan tahmid wa yusalli lan salawat wa yusalli lan salawat wa yusallimu lan salam ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi lan keluargane Muhammad wa sahbihi lan sahabatin Nabi Muhammad thumma yad'u mongko doa li syaihi marasya wa li walidayhi lan wong tuane wali musyayyihi lan guru-gurune wali nafsihi lan awak dhewe ne wali sairi muslimina lan sekiranya wong muslim wa yatarahamu lan nyuwun rahmat ala musannif ing atase wong kang nganggit alkitabi ing kitab inda qiraatihi nalikane maca wa idza da'a talibulan donga wong kang toleh ilmu isyaihi marang syekh qala dawuh sapa qala maca sapa muta'alim radhiyallahu ta'ala ing ridone Allah Ta'ala. Etika yang ke-11
yakni ketika seorang murid itu mencari ilmu, hendaknya murid senantiasa menjaga kesopanan ketika duduk di hadapan gurunya dan harus memperhatikan kebiasaan, tradisi atau metode yang telah digunakan oleh seorang guru dalam proses belajar mengajar. Murid tidak boleh membaca kitab yang dimiliki oleh seorang guru sebelum ia telah diizinkan oleh seorang gurunya. Jika murid diizinkan membaca kitab, maka murid senantiasa memulai dengan bacaan ta'awudz terlebih dahulu, kemudian dilanjut membaca basmalah, membaca tahmid, membaca sholawat dan salam kepada Nabi Muhammad, serta mendoakan guru, mendoakan kedua orang tua, para masyayikh, mendoakan dirinya sendiri, dan mendoakan seluruh orang muslim. Etika yang ke-12 yakni opo ayat buta yang tono tepi sebab muta'alim ala kitabin yang atas di kitab hatta la yatrokahu ora ninggal abtaro wa ala fannin hatta la yashtagila yang to ora ketungkul hatta la yashtagila hingga ora ketungkul bifanin kelawan fan akhara mene qabla ayyuskina ing dalem sedurunge yen to yak tepi awalan ing kawitan wa ala baladin lan ing atase negara hatta la yantaqila hingga orang ngalih sama ta'alim ila baladin maring negara liya ila baladin akhara maring negara liya min ghairi daruratin saking tanpa darurah fa inna dalika mungko satemene ninggal yufarriqu umura ing pira-pira perkara wa yusghilul qalba lan nungkulake ing ati wa yudhayyul awqati lan niyaake ing pira-pira waktu niyaake ing pira-pira waktu wa ayyakuna lan yento ono mutawakilan wong pasrah fala yahtamma ora ketungkul bi amrin rizki kelawan perkorane rizki wala yushghilu lan ora nungkulake qalbahu ing atine bidzalika ing mengkono-mengkono wala wa alla yunazi'a lan ora perlawanan ahadan ing siji wala yukhasimahu lan ora perpadu ing ahad fa innahu mongko sak temene yudai'u nyanyiake al-awqat ing waktu. Etika yang ke-12 yakni murid seharusnya menekuni satu disiplin ilmu sampai ia benar-benar memahaminya secara mendalam. Kemudian murid
diperkenankan memahami satu disiplin ilmu lainnya. Hendaknya murid senantiasa pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala dan berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala ketika menuntut ilmu. Dan murid ketika menuntut ilmu harusnya menghadap kiblat, melakukan sunnah-sunnah Rasul, memperbanyak sholawat dan melakukan sholat dengan khusyuk. Etika yang terakhir yakni ayyuraghiba yento disiake atau laba ing atau laba ing golek fitasili ing dalem ngasilake wayadullahum lan ora lan nuduhake ala makani istighali ing atase panggonan ketungkul wal faida lan faida wa yusrifa lan ngisoake anhumul humuma mushghilata wa huwa wa yuhawwinu gampangake alaihim ing atase yuraghiba muktanahu lan perincian wa yudzakira lan ngeling-elingake lahum maring yuraghiba ma ing barang istafadahu ngalap faedah minal qawaidi saking pira-pira kaedah wal ghoraibi lan perkara langit ala jihahi ing atase arah an nasihat ngarep-ngarepake bagus al mudzakarah lan ngeling-eling fabidalika mungkono-mungkono yastaniru qalbahu ing mencurung atine ta'lim wa yubaraka dan paraki barokah lahu sawang ta'lim fi ilmihi ing dalem ilmune wa ya'dumu lan agung thawabuhu ganjarane amam bakhila bidzalika fala yathbutu ma'ahu wa yura'iya lan ngersakake lahum maring tolaba hak suhbati hingga hake suhbah wal ukhuwati lan seduluran fid dini ing dalam agama wal hirfah lan wal hirfah penggawean. Etika yang terakhir yakni murid hendaknya selalu bersemangat dalam menggapai kesuksesan, selalu melakukan kegiatan-kegiatan positif dan bermanfaat. Murid juga harus membentuk hasil pendidikannya sebagai nasihat dan peringatan yang berharga bagi dirinya, sehingga ilmu itu bisa membawa keberkahan dan ladang pahala bagi dirinya. Murid tidak boleh merasa sombong dengan ilmu yang dimilikinya, membanggakan diri terhadap kekuatan akal yang dimilikinya. Bahkan murid harusnya wajib bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu mengharap tambahan ilmu,
Murid juga harus menyebarkan ilmu atau memanfaatkan ilmu yang dimilikinya kepada masyarakat. Baik, mungkin sekian dari pemaparan atau penjelasan kitab Adabul Alim bab 4 pada pagi ini. Sekian, apabila ada salah kata dari penjelasan, mohon maaf sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.